Kebijakan penguasa atau raja itu mauqufatun ala fatawal ulama atau ala fatawil ulama, fatwa fatawi. Raja atau penguasa itu kalau punya keputusan itu harus ikut pada garisnya ulama. Ya, kalau bolak-balik matur. Sekarang yang merupakan garis ulama dalam konteks bernegara itu apa? Ini kalau ngomong sensitif ya. Yang kaitannya ulama dengan negara dalam konteks negara yang kayak Bhinneka Tunggal Ika itu apa? Ini pancen repot. Misalnya begini. Kita punya Ambon, punya Maluku, kita punya NTT. Ketika dipaksakan dulu piagam Jakarta yang memaksakan syariat Islam, tentu mereka akan menantang keluar dari Indonesia. NTT dan apa? Ambon, Irian Jaya misalnya. Yang kayak begitu itu tidak fatwanya ulama, itu sudah masalah bernegara. Nah, kalau nanti tanggal ketiga kiai coro jenengan sebut, Gus. Misalnya Indonesia memaksakan penerapan syariat Islam. Syariat Islam yang mana? Kalau syariat Islam formal, mungkin kita akan mengatakan sebaiknya diterapkan syariat Islam. Tapi termasuk syariat Islam adalah menjaga peluang dakwah. Ini catat. Dan saya siap ketemu Allah dengan pendapat ini. Bukan berarti saya terus pluralisme atau pakai teori-teori modern. Enggak. Saya pakai teori ulama. Saya tidak pakai teori modern. Catat ini. Saya tidak pakai teori modern, pakai teorinya ulama. Termasuk syariat adalah menjaga peluang dakwah. Bayangkan kalau dipaksakan syariat Islam kemudian NTT keluar dari Indonesia, Ambon. Kemungkinan kita dakwah di Ambon malah tidak ada. Juga kemungkinan islamisasi di NTT malah tidak ada karena sudah keluar dari Indonesia. Indonesia. Paham ya? Mulane mulai dulu Wali Songo ambek maling ya apik. Ambek tukang zina ya apik. Ambek tukang gaduh ya apik. Itu bukan berarti mereka tidak bisa bedakan hak dan batil. Dengan diapiki masih ada peluang komunikasi. Dan dengan ada peluang komunikasi, ada peluang dakwah, ada peluang pembenahan. Sama. Dengan utuhnya NKRI, NTT bagian dari Indonesia, aja iso kiai ra payu kaya Ruhin buak rono ning NTT. Ben dadi kiai. Ya. Lho, kanca kula ning pondok dhisik ra kanggo, saiki Irian Jaya kiai provinsi lah. Wingi sowan kula ngajak pangdam kula. Ya Allah, Gus, kula munggo ning Sarang, kiai RT ora payu ning kono kiai provinsi. Lho, niku wingi sowan kula niku sowan numpak pesawat bareng sinten? Pangdam. Saiki mun gawe yayasan, gawe sekolah tinggi lah. Jadi rektor saya gitu. Wadah buta huruf ora roh. Wong sak urip-uripe ngaji mbek kula, kula roh tenan, bodorane roh tenan. Saya bakasane mbek napa? Pangdam. Mergo ketika ada kerusuhan di sana, mesti tokoh agama diundang, diundang Pangdam. Dan ini termasuk mewakili tokoh Islam. Provinsi levelnya napa? Artinya logika sehat kita, kalau kita memaksakan syariat Islam formal malah NTT lepas, itu kan berarti tidak ada kesempatan dakwah. Toh dengan tidak lepas, toh kita bukan berarti tidak ingin dakwah, kan tetap ingin apa? Mulane bojo ngecewakno lae aja pegat. Nak ra mbok pegat ana kesempatan dandani, nek kena wong ra iso. Tapi tak takdir ra apa. Ya sama. Semua sejarah Wali Songo itu sama orang nakal kan ndak apa-apa. Sampeyan delok biografi Kiai Khudori Tegalrejo, dhisik terkenal yo kancanan bajingan. Bajingane tunduk mergo sungkan ramae. Teng Rembang ana jenenge Ki Sahid, wonge ganteng ki toreko. Niku wonten bajingan tobat mergo kula nu sungkan mbek Mbah Sahid. Mboten nate duka mbek kula. Ger ketemu kula nggih senyum. Lha iku sungkan senyume nganti tobat. Artinya apa? Saat kita ekstrim atas nama hak dan batil malah lari. Toh teori itu ya diakui Quran, walau kunta fadzdzan ghalidhal qalbi lan faddu min haulik. Toh teori itu juga tidak jauh-jauh dari aturan Islam. Meskipun kita juga punya teori yang lain, karena ini tidak selamanya berjalan lancar. Kadang kowe kancanan nakal ya belok nakal tenan. Kancanan lonte ya katut tenan. Selingkuh tenan. Sebab itu ya ben sing FPI ya keben, ekstrem-ekstrem ya keben. Nyatanya pribumisasi kadang ya katut tenan. Wong Gus kancanan nakal kadang sing nakale ora anut Gus, kadang Guse katut sing nakal. Malah jadi rocker. Jadi sisi pertama dakwah dibeli Gus sing melok nyanyi. Ora kok sing grup band melok wiridan malah. Artinya kan metode apapun kan nggak semuanya jalan lancar. Tapi kita atas nama manhaj, metode, kita seluas mungkin punya wacana gitu. Terus kita punya banyak pilihan. Ini disebut ikhtilaful a'immah tetap nomor rahmah. Makanya yang kamu maksud dengan syariat Islam itu apa? Kalau sering bilang, yaitu, Gus, misalnya ditetapkan undang-undang gini. Setiap syariat Islam, kenapa kita ngemis ke negara, nunggu diundangkan? Kapan kita mandiri sebagai ulama kalau setiap syariat Islam nunggu diundang? Sebelum diundangkan negara, kita sama ulama selalu dakwah ilallah. Misalnya sebelum ada badan narkoba, saurip-uripe kiai mesti anti narkoba. Sebelum ada undang-undang misalnya tentang kawin, perkawinan, saurip-uripe kiai nak kawin mesti golek wali. Nak ana tanggane kawin digoleki syahid, goleki napa? Wali. Kenapa setiap syariat Islam kita ngemis ke negara? Dulu ketika pembubaran Ahmadiyah juga kita ngemis ke negara. Tanpa itu pun kita sebagai ulama tetap anti napa? Ahmadiyah. Lah, nek saiki misalnya tokoh Ahmadiyah kalau yang menarik di bangku kowe, lah saiki kowe lo monti mbek kiai kono. Kowe kali-kali nyalahno awake dhewe barang. Mau nang kalah lomo ngono ae. Bagaimana mungkin kita dakwah nak kiai Sunni ini medit, kiai non Sunni lo? Loh. Ketika wong lari ning aliran dari aliran apa ses? Engko kan nanti hisab Pangeran iku mlayu perkara kowe medit, ora perkara apa-apa, ora lara. Paham ya? Ini masalah. Makanya kalau baleni malih ya. Syariat Islam itu komplit, termasuk aturan hak dan batil, tapi juga aturan dakwah. Makanya kalau terima kasih ya, sama ulama-ulama sekarang itu, sekarang ada rumus, ada fikhul ahkam, fikih yang menentukan hukum ini haram, ini halal, ini mubah, ini khilafil aula. Tapi juga ada fikhud dakwah, di mana dalam sebuah proses diperlukan satu toleransi. Ini apa, fikhud dakwah. Dan itu penting kita kaji. Karena dalam sejarah Makkiyah juga begitu, dalam sejarah apa Makkiyah. Ketika periode Mekah, zina itu tidak pernah halal. Kamu catat, zina itu tidak pernah halal. Maling juga tidak pernah halal. Tapi ada periode 13 tahun di mana Nabi tidak sering ngomong haramnya zina, juga tidak ada hukuman bagi pezina. Artinya apa? Tidak mendesak untuk membicarakan urusan zina, urusan maling. Karena yang mendesak saat itu urusan tauhid. Misalnya kamu dakwah di NTT. Tentu yang penting umat diajak ke logika bahwa tauhid itu lebih benar ketimbang trinitas. Ya hanya begitu saja. Kamu tidak mungkin langsung masuk ke urusan zina, maling, gento, dan sebagainya. At-tadrij fi sunnah, proses dalam sunnah. Itu juga penting. Ini tahapan-tahapan dalam proses dakwah. Lah, fatwa ulama itu termasuk fatwa yang begini-begini ini. Makanya dalam semua sejarah wali ini catat, mesti ono ulama formal, ono ulama sing ora formal. Di sini ono ulama sing pro syariat kayak Sunan Kudus. Wah, selawase ra cocok wis Sunan Kalijogo. Kok Kalijogo pokoke wong Islam wis bener, mulane penggemar wong Yogyo-Yogyo. Termasuk ora usah salat dari salate Mbah Kali. Atine wis salat. Wala kan Boyolali, Solo, tiga Klaten, Jogja, mbah kono. Sunan Kudus kafir cara dene. Selawase ra cocok. Ya, tapi bagaimanapun, bagaimana mendakwai orang Islam kawasan Jogja, Klaten, Solo, golongannya Tingkir, kalau tidak model Kalijogo? Nyatane ya tetep saiki Islam pirang-pirang, sing salat ya wis akeh. Paham ya? Itu dulu masalah betul. Sunan Kudus kiai fikih. Bahkan kula untuk cerita nggih dari lisan ke lisan dari para kiai. Sunan Kalijogo selawase tukaran terus mbek Sunan Ainul Yakin. Ke sisi tok ape gawe dakwah nganggo macan tengul. Napa jenenge? Wayang napa? Tengul. Wayang tengul lak bentuke fisik wong, koyo patung. Haram. Keman suara sorotan udiba kok kon ngekek nyawa barang jare kiai kuno kan ngene. Akhirnya tukaran. Kalijogo sadar iku metode efektif. Walhasil akhirnya disowano kiai sepuh sepuh zaman itu, Sunan Kudus, Sunan Ampel, terus ditenani, ya saiki sedengan wayang kulit. Mergo wong gepeng ora urip. Ya tetep ana wayang tapi kulit. Artinya itu ya gepeng artinya kan gak urip. Karena ora urip iku kan ora perlu kon ngekeki iku setengah-tengah. Lah, wong Sunan Kalijaga muni syahadat iku lho moh. Munine sekaten. Muni kalimat syahadat lho moh, muni kalimat sodo. Saking jawanisasi napa Islam. Bae dene yakin putih ku sunat ya nganggone ireng terus. Kabeh foto Wali Songo putih kecuali Kalijogo. Dari tik klambi onto napa? Kusumo. Yang tangga kula, bapak kula wong Tuban, Kalijogo Tuban. Wong kula nate diburu tiang-tiang gara-gara terkenale bapak kula di warisan klambi onto Kusumo. Saiki warisan kula tuh tamune kata. Golek klambine sinten Sunan? Zaman kula enak, mun tak dol lah nggo ngopi ya. Mau bagus. Barang apik timo didol nggo ngopi. Wong sing duwe aku terserah kula kan. Oh, ngenyek wong tenan wong alim jis bakat onto Kusumo. Wah, ya tenan. Mulai dulu Abu Yazid Al Bustami juga begitu. Mesti ada ulama yang di kampung-kampung. Sama tak ceritanya ya, biar ulama syariat tidak terlalu ekstrim. Zaman Sayyidina Umar jadi khalifah. Khalifah resmi yang ditunjuk para sahabat. Dan saat itu belum banyak konflik. Ya, belum banyak apa. Itu Sayyidina Umar mendapat amanat dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. "Umar, saya punya umat. Dia adalah orang terbaik di zamannya. Ya, saya punya umat, dia adalah orang terbaik di zamannya. Namanya Uwais Al-Qarni. Kalau kamu ketemu dia, salamku untuknya. Dan kamu harus minta doa supaya husnul khotimah." Terus dari Umar, "فكيف بي. Kula ngertose sepundi?" Dekne di penyakit baros. فأذهبه الله إلى موضع الدرهم. Walhasil ning gone كتفه الأيسر ada bekas penyakit baros tinggal sak napa? Sak koin nggih, cara sakniki napa? Sak koin. Ini kalau cerita. Dia punya ibu sendiri hidup di kampung, angon wedhus. Walhasil Umar tiap ana tamu ya diblodori. Paham ya, angger sing raine mirip-mirip ngono. Nah, ora kutil kan maksudnya iku. Ora mau diadir. Mboten, iki kula cerita, ben sampean ngerti. Walhasil akhirnya suatu saat itu rombongan Uwais Al-Qarni dari kurun Al-Qarni. Niku sowan Sayyidina Umar. Ketika ketemu sesuai sifat itu, Sayyidina Umar nangis gitu. Uwais Al-Qarni mboten purun. Walhasil akhirnya yang memerintahkan ini Rasulullah. Uwais Al-Qarni purun, nangis, terus ditunggu. Lalu sing antik apa? Sayyidina Umar tanya, "Ya Uwais, saya ingin waktu supaya kamu mau ketemu saya." "Enggak ya Umar, ini harus pertemuan terakhir. Ini harus pertemuan apa? Terakhir." Walhasil semenjak itu tidak ketemu lagi sama Umar. Artinya apa? Dan itu saya yakin, sama ndak usah anut kula, keduren anut makom kula. Dan resiko sama mesti ra wani. Artinya begini, ketika orang dengan عزة الإسلام, ini catat betul. Misalnya wong jadi kiai gede, kados kiai kula misalnya Kiai Maimun, kados Hasyim Muzadi, kados Gus Dur, kayak kiai besar. Jangan-jangan nikmatnya jadi kiai besar oleh umat loh, oleh umat, tidak oleh mereka ya, jangan salah paham. Oleh umat ditafsirkan wajar dong mereka seneng jadi kiai, dia mobil mewah, dia duit akeh, pengaruhnya gede. Misalnya Habib Lutfi, orang-orang punya pengaruh, Ki Hamid Pasuruan, umat. Artinya apa? Mereka, aku yakin, mereka orang-orang soleh yang bisa nikmati keberhadiran Allah Subhanahu. Tapi umat tetap membaca mereka bagaimanapun ada fasilitas. Umar sebagai khalifah punya pengaruh, punya uang, punya otoritas. Bagaimana dengan fakta bahwa Islam juga mengajarkan orang hanya nyaman hanya satu dengan Allah, dengan kebenaran? Tapi dengan percontohan orang-orang kayak Uwais Al-Qarni, maka Islam utuh. Ada penjaga syariat kayak Sayyidina Umar, Habib Lutfi, Kiai Maimun, Ki Hamid Pasuruan. Orang-orang jadi sentral, secara teori sosial jadi mercusuar. Tapi ada orang-orang yang menunjukkan bahwa dia bisa bahagia hanya dengan kebenaran. Paham ya? Akhirnya umat kan enak. Lho, kados kula nu ngrasakno tenan. Kula nu nganti saiki rong tau jeneng imam masjid. Padahal imam-imam itu sungkan. Kula nggih mboten nate pidato. Kula anggere iso ya sing pasar be anak kula dhewean, mboten ngajak pengawal. Saya tunjukkan kepada umat bahwa ajaran Islam yang sebenarnya yang bisa membahagiakan adalah senang Pangeran, titik. Dan kewajiban dasar dalam Islam wong kon rumah anak. Soal pengaruh aku, loh, saya ngomong ini jujur loh. Saya punya pengaruh, kalau ngaji yang ngaji saya banyak. Tapi saya tahu betul yang kewajiban pada saya yang hakiki hanyalah saya pada anak saya. أو ولد صالح. Kau nono hadis bakas santri. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة ora ono طلابا. Ora ono ning Quran hadis bakas santri. Ketok tangan guna. Paham ya? Artinya apa? Kalau santri-santri punya cita-cita kayak kiainya, mati dungo, itu kan terbayang kiai yang mulia, kiai yang dapat sowanan banyak, kiai yang dicucuki wong akeh. Itu bahaya sekali, engko nak mulai ra dadi ngono mutung. Perempal perempul. Aku ngalim lah ora ana kiai, ora dadi kiai. Loh, untuk jadi kiai itu kan gampang. Orang nikmati sholat, nikmati ibadah, nikmati kebenaran, wis hakikate kiai, paham ya? Malah dia gento, nak nyaratno enak ngenteni mul. Kulo nganti saniki, bayangno sakniki, umpama sampean saiki kuwabe lho ora seneng kulo. Kulo nikmat, enggak ada masalah. Kulo kok krungu kabar, sakniki sing seneng jenengan wis bubar kabeh. Sak misqala dzarrah lho mboten susah. Hakon lho. Hakon, wow, mboten susah. Karena saya harus melatih diri bahwa kebenaran Islam. Wes, aku ini mau tukang angon wedhus ke rumah ibu. Agar iso dagangan ning pasar, nak bathi di rumah ibu. Tapi dengan begini dia walinya setingkat Sayyidina Umar. Karena apa? Itu tadi menjadi percontohan bahwa untuk menjadi hamba yang baik tidak perlu semegah Umar, tidak harus semahal Umar. Sama tidak usah niru ya, masalah itu Isra Mulyo loh, ya artinya ya sudah. Tidak ada usah niru, ini hanya pelajaran saja. Tapi nak kula tak tiru tenang. Artinya tak tiru biar saya hidup saya itu murah. Lu tanyakan istri saya. Kulo sering kondo bojo kulo, "Dek, aku nak mati langsung pendem. Rasah ngenteni iki gede. Pakai kuburan jero terus pendem. Yo ora usah ngundang wong, yo ora usah disolati. Nek anakku ning omahe kon nyolati, nek ora yo wis. Pokoke ora usah repot. Lah, nek sing teko tepung kata, ini jelas sudah urusan dengan saya. Yang penting aku kepengen so anakku nyolati." Dengan demikian kita biasa jadi kiai yang muda. Aku mudah bahagia karena punya anak, seneng anak, sudah. Coba kalau saya menargetkan bahagia ngenteni umat yang banyak, ngenteni loyale ra genti ning kiai liya, partai ini ora genti partai tokoh liya, loro ati, paham ya? Wes loro ati ra bener cara penge. Begitu juga era Abu Yazid Al Bustami, dia juga punya teman wali sing tukang ngancani preman-preman. Nanti kalau cerita jenengan. Jadi Abu Yazid Al Bustami saking ainul yakin nak mlebu swarga, takok Pangeran, "Gusti, kalau saya di surga temannya siapa?" Jadi ora takok mlebu ta ora, tapi kalau saya di surga itu temannya siapa? Kalau dia ini yakin kelasnya itu tidak ada yang bandingi. Jadi dia ini duwe kelas sing ora ono sing bandingi. Sampai Pangeran walhasil dijawab si A misalnya. Ya Rugen misalnya. Nah, Rugen iku atau cekak gawe piring Jepang wis pokoke ora tau ketunan. Ya preman sithik-sithik nyeraine sik preman, terus walhasil terus barang dipethuki pas ning warung wong minum-minuman. Ya dia ini buat minum, dia ngombe banyu biasa, banyu putih. Kancane udah minum kabeh. Akhirnya Abu Yazid balik kanan. Jangan-jangan ngipi saya salah. Mosok koncoku ning swarga kok wong ngono iku. Pas sampai balik kanan diceluk, "Ya Abu Yazid, iya betul, saya teman kamu di surga." Akhirnya tak Abu Yazid. Saya kowe iku wali kelas atas, kok kelakuan ngono. Kulo ngancani wong minum-minum niku dalam proses dakwai mereka, aku separuh wis tak tobat. Sing separuh tugasnya jenengan meriang. Aku jadi meriang, wali resmi kon tobat wong mereka. Jadi gampangane umat Gus Mek terus kon mimpin Hasyim Muzadi. Paham ya? Wah, Abu Yazid terus ngetokno wali ini. Iya. Umatem kon delok raiku. Nak ora tobat aja undang Abu Yazid Al-Bustami. Gelalang. Hei umatku, itu seorang wali Abu Yazid. Lihatlah wajahnya. Langsung tobat kabeh. Mana alamat kiai nek tau nobatno wong. Ana kiai kok ora tau nobatno wong, ora ana wong sing tobat krana wajahe ta suarane, ora pati kiai. Paham ya? Ora pati napa? Iya. Tugas kiai nobatno wong ora ana sing tobat malah pelayon. Iku ora pati napa? Iya. Contoh lagi bahwa orang soleh itu tidak harus berkecimpung mimpin itu, cerita terbesar adalah Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nabi Musa itu dengan segala reputasi, revolusi mengalahkan Fir'aun, menyelamatkan Bani Israel dari cengkeraman Fir'aun. Tapi ketika Nabi Musa merasa orang terbaik, saat dia khutbah ditanya, "Siapa orang terbaik ya Musa?" "Saya." Sama Allah diingatkan sama Nabi Khidir. Itu hanya orang sendiri di tengah laut. Artinya apa? Untuk orang menjadi soleh harus punya pengaruh kan. Tapi Khidir dewean. Tapi saya wong kejangkitan penyakit. Kiai sukses wis mempengaruhi wakeh, jamaah akeh, nak wiridan akeh, istighosahan. Lan kula nu tak latih tenan. Kula nu nggo gak ditegir ngalim mboten purun mulang ngeten-ngeten. Saking nak sing mulang ra kula ketoke malah keliru. Kaya misalnya sing Jadi itu saja masalah itu. Ya misalnya sing maca rugen rujuk era karu-karuan. Tapi saya tetap menjaga energi ala Uwais Al-Qarni hingga detik ini saya jaga. Biar saya mudah ikhlas. Islam itu gampang. Dengan kita tidak mentargetkan pengaruh, maka mudah syukur. Kulo nu ngrasakno tenan. Wong kula anggere teng mriki nggih umbal ngebis, digoseki wong kaya wong awam, kadang dipisoi tiyang. Cara-carane kowe enak tenan. Artine dia nyaman tenan. Ya, kadang gitu dipisoi wong, kadang macam-macam rasa-rasa. Nah, kula teng pasar biasa dipisoi wong gitu biasa. Ya kadang ngertos, sesuai ngerti nek iku putrane bapak. Wong iki sepuro nggih kula biasa. Nang kula boten biasa, boten napa-napa. Nggih biasa. Wong kula nak teng Saran termasuk kiai, wong nate ngebis mau dipukuli tiyang mergo ngrasa luwih kiai timbang kula. Wah, anak kula teng pondok Saran ngalim ngeten-ngeten. Padahal kula nu gurune berarti. Wah, paten. Wah. Wah. Saking awam kula, maksudnya karena saya dipilih ngajak anak kula ya go jajan sitok ngono. Guyon mbek anak kula wis wong awam deken. Situ bukan apa, bukan saya apa, untuk menjaga itu. Bahwa khazanah Islam itu ada tokoh formal kayak Sayyidina Umar, Nabi Musa, kayak Kiai Maimun, Habib Lutfi, ya siapa lah. Kalau di sini mungkin kados Kiai Nawawi, banyak kiai, enggak apa-apa, itu harus kita jaga, kita hormati. Kados Mbah Nawawi, Mbah Munawir, Mbah Arwani kita hormati. Tapi jangan lupa kiai-kiai khumul ini juga menjaga stabilitas agama. Dan itu di Wali Songo dicontohkan anaknya Sunan Muria. Sunan Muria itu satu-satunya sunan yang mau kumpul uang, memilih kuburan di dhuwur gunung angel ra karuan. Artinya kita ini harus kaya sekali dengan khazanah-khazanah perilakunya para orang-orang so. Tapi kenapa kamu milih soleh-soleh sing duwe akeh? Jangan-jangan kowe wis kriminal, paham? Wong aku sing alim ora milih soleh sing ngono kok, kowe ora ngalim kok milih soleh sing duwe akeh pengaruhe. Nah, kula nu sakniki nu seneng kan, urip kula nu wis final. Kula nganggep urip kula pun final. Mulane dari bojo kula kok tidak kula mati, kula nu nganggep urip kula final. Artinya saya itu sudah nganggep Islam itu final. Umpama aku Islam itu kelebihannya kan gitu, umpama dhewean ya nyaman, kumpul wong ya nyaman, tengah-tengah ya napa? Nyaman. Mulane dari Hikam ketika mendidik khumul, bagaimana saya butuh orang saat saya lahir juga sendiri. Engko aku ketemu Pangeran dihisab ya sendiri. Engko ning jero kuburan ya sendiri. Aku tanggung jawab ning ngarep Pangeran sendiri. Engko aku dipendem ya sendiri. Aku pas lahir ya sendiri. Aku pas mati ya rohku dicabut ya sendiri. Engko aku butuh wong lha apa? Tapi sekarang manusia semenjak ada teori ilmu sosial itu kulino didikte betapa pentingnya pengaruh, relasi, jaringan. Wah, teori bulat kok mbok nut. Paham ya? Pembuletan teori ngono apa? Lha sakniki ya Rembang kados ngeten ini rame-rame badhe pilkada. Wah, anggere kiai disowani kandidat-kandidat. Lah niku kandidat kula niki untuk bocoran. Paling sumpek nak sowan jenengan. Wes kabeh kandidat takok, takok toko-toko, arah-arah kasil. Padahal cara kula disowani nggih purun, tapi kita tahu kula luwih nikmat tak dolanan mbek anak kula. Kita kandhani asisten. Ya ora apa-apa rene, tapi aku ya ora janji ketemu. Pokoke pas dolanan mbek anak tak dhisikno anak. Muga cara Quran niku bupati mbek anak wis dibakati hubungane wong tua mbek napa? Mbok kowe bupati dolan apa tau dolan mbek anak tak menang anakku. Aneh lho, Gus. Ora aneh, pancen ngono cara Quran dibakas wa anak. Ning Quran dibakas kewajibane wong tua mbek napa? Anak لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. Engko nek wis mati إذا مات ابن آدم انقطع عمله. Engko termasuk ya أو ولد صالح. Nabi-nabi susah ya رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. Ora, iku ilmu-ilmu kiai-kiai anyar sing nuruti nafsu, ana pentingnya relasi, jaringan, macam-macam. Ya memang penting, حبل من الناس itu penting, tapi sepenting-pentingnya itu masih penting sing fardu ain, rupane A. Malah kadang ngamuk anak, aku ning jobo dihormati, kuwi anakku malah ora hormat aku. Lah pancen nyai ini ning jobo, mbek anake ora tau nyai kok. Paham ya? Ambek tamu ramah anak disentak. Dolim. Paham ya napa, Do? Dolim. Mesti wae anake ora pati taat. Wong anake sering disentak demi wong li. Wis kali-kali wong liya disentak demi anake. Bareng anake ra hormat, wong aku ning ndi dihormati malah anakku dhewe ra. Wis salah dhewe. Lho kula nganti sakniki sering anak kula tak jak nganti sakniki. Bukan apa-apa kula. Kula kepengin niru tradisi wong soleh-soleh dhisik. Nabi Musa, sinten nak Uwais Al-Qarni mendapat kehormatan gitu perkara ngrumat ibu. Kanjeng Nabi sering cerita, ana wali sing nak sowan wong ditolak, iku dadi wali mau perkara ngrumat anake, jare Kanjeng Nabi. Lan ngendikane Kanjeng Nabi, ana wong kerja ning pasar adol kayu, kok mulai nggo nafkahi anake bojone, iku حقا على الله untuk mencintai dia. Dan ternyata kewaliane Uwais Al-Qarni sing model khumul, model tertutup, setingkat kewaliane Sayyidina Umar. Nabi Khidir sing tanpa pengaruh, mau amen wiridan ning pinggir laut, dianggap setara mbek Nabi Musa sing tahu revolusi, tahu di prestasi ngusir Fir'aun, nenggelamno, nyatane derajatnya dipadakno Nabi. Artinya begini loh, jangan-jangan kita mengidolakan ulama besar itu bukan karena keulamaannya, alimnya, enggak, tapi karena kebesaran. Buktinya saat kita mulai orang jadi kiai mutung. Padahal untuk jadi kiai itu gampang. Kowe nek sholat subuh, ora selingkuh, ora domino, ora togel, iku ya kiai. Sing diarani kiai sapa? Sing diarani wali ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ya mau الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ora ana tarife wali kiai الذين لهم طلاب, sing duwe santri. الذين لهم طلبة, sing duwe murid ora. Mulane kula sedurunge ngiyai ini sampean ya wis kiai. Mulane mulai sakniki anggere sampean wis salat subuh ya rong rakaat. Zuhur ya patang rakaat. Pokoke sing wis kaya ijma-ijma ulama, sampean kudu yakin nek wis kiai. Anggap ae kaya Uwais Al-Qarni mbek Nabi utawa kancane sinten, Abu Yazid Al-Bustami. Ini penting kula aturaken karena tren sekarang mengukur kiai sukses dia itu dipengaruh. Itu keliru besar. Tidak ada itu dalam tradisi ulama wali. Sama tak cerita nih, zaman Kiai Hamid Pasuruan terkenal wali, Pak, kulo tuh tahu banyak tentang beliau karena gurunya bapak saya, sepupunya mbah saya. Mbah saya itu punya bapak namanya Mbah Idris, itu adiknya Mbah Abdullah, abahnya Mbah Hamid Pasuruan. Jadi saya tahu banyak cerita beliau. Beliau kan orang Lasem, masih misanan kalian Mbah. Niku nggih hormat sama wali-wali khumul. Zaman itu beliau masih hormat jenenge Gus Ud Sidoarjo. Juga hormat jenenge Mbah Muhammadun Pondowan Pati. Artinya wali-wali populer sebetulnya yang hormat sekali sama wali-wali khumul nggak terkenal. Tapi kita kan mesti milih yang terkenal saja. Paham ya? Padahal wali-wali yang terkenal itu hormatnya bukan main sama wali-wali yang khumul. Sinten sing aran I'anatut Thalibin, Said Zaini Dahlan. Niku gurune sing aran sinten? Gurune sing aran I'anatut Thalibin. I'anatut Thalibin dikarang Sayyid Abi Bakar sinten? Syato. Niku muridnya Sayyid Zaini Dahlan. Nggih, muridnya sinten? Sayyid Zaini. Iku duwe kanca wali ning pasar bakul keramik. Iku angger Jumat ditiliki. Ya guyon. Suwe-suwe santrine gak trimo. Santri kaya Mustafa barang gak trimo. Wong alime ngono kok dijak guyon mbek bakul napa? Keramik. Moga ke Jumat ditiliki. Sayyid Zaini sing rono. Jadi takok. Wong ngoten jangan tidak itu. Iku kancaku wali. Wong sing ilmu banding aku ya wong iku. Mikir murid. Lah iku Jumat berikutnya ditiliki meneh wis ra ono. Mau sempat misoi Said Zaini. Kowe ngianati aku. Ketika ada orang wakil. Imam Syafi'i gitu. Imam Syafi'i itu orang alim kaliber. Dia itu kalau ijtihad hukum kok belum dikomunikasikan dengan Saiban Ar-Ra'i, itu belum mantap. Imam Syafi'i itu mujtahid hukum, tapi kalau dia ragu, itu ngenteni kancane jenis Saiban Ar-Ra'i itu kan angon wedhus ning desa. Wah, itu nek dikomunikasekno niku mantep. Dan itu mungkin setiap zaman mesti mungkin. Lah kula nu ngalami lah. Kula kan sering teng pasar. Ana mobil wah mau mandek. Ya hormati kula nggih biasa pakai hukum. Lah cara wong sing ora nak kula numpak dokar, cara ora kan wong numpak dokar dihormati wong numpak mobil. Lah perasaan numpak mobil kan tetep ngakoni kula wong alim. Ang kula nu nate badhe teng pertelon, iki kisah nyata. Nggih teng pertelon badhe bebal ngenteni mobil. Ya ana sing roh nak kula Gus, ana sing ora roh, walhasil wonten mobil kiai gede mandek wonten kula. Mboten sareng kula. Ya wong janggal. Itu mungkin dan itu menjaga peradaban sehingga yang besar tidak angkuh mergo ana kiai-kiai sing khumul. Cuma kula niku khumule rapati sukses. Mari sing muncul-muncul niku mari ra jelas sing bareng. Itu bagus itu untuk menjaga energi syukur. Biar orang itu syukur jadi kiai tidak gantung pengaruhnya banyak. Nggak gantung punya santri banyak. Tapi nyaman jadi kiai karena ngugemi kebenaran. Meyakini apa? Kebenaran. Dan ini penting kalau aturaken. Lalu kulo nganti saat ini kepengen ngoten. Cuma ora sukses. Artinya kayak kulo kan ditesir tetep di murid. Ya di pengaruh dulu, Mas, kulo mbek tamu ya rapati hormat. Kulo mbek wong ya rada angel petuane. Tapi untuk takdir, kayak kasus kulo itu takdir. Sebenarnya itu tidak pilihan saya, kayak, artinya tidak pilihan. Tapi ini perlu kulo aturaken biar khazanah-khazanah Islam sing teng NTT, teng Ambon itu masih. Kulo nate diceritani Kiai Maimun. Zaman Khalifah Harun Ar-Rasyid, niku setiap begundal dibuat teng Fakfak, teng Irian apa? Jaya. Sama seperti Inggris, orang-orang nakal dibuat teng Australia. Niku nak dirunut ya ada misi dakwahnya. Ternyata dari Irian itu turunan Arab tuh banyak. Sehingga ada Islam teng Irian nganti dok Timur Leste, yang dulu masih Timur Timur. Malah PM Timur dia nak namanya Martin apa? Al Katiri ini wak turunan apa? Arab. Wong Timur Leste kok tahu di WPM turunan Arab. Ini mergo zaman sinten, Harun Ar-Rasyid. Niku begudal-begudal dibuat teng Fakfak, napa? Teng Fakfak. Niku anak turunnya termasuk tokoh-tokoh sing teng Budi, teng Timur Leste, teng Budi Budi. Ini wonten sejarah. Artinya apa? Apapun khumulnya perjalanan umat Islam tetap barokah bagi yang lain. Tapi kenapa kita harus cari yang terkenal? Kiai-kiai khumul barokah. Tapi aja kelainan terus kuper lho, kowe. Terus percaya ngipi jimat lah. Mari saiki ku angger khumul identik perkara jimat sampai napa? Keris. Khumul perkara ning gunung budak ngenteni apa? Lah, iku sing repot iku ora khumul, klenik jeneng. Nak khumul nikmati Allah, ora kok nikmati ngenteni keris ceblok, paham nggih? Khumul kok perkara ngenteni napa? Keris. Dan niku artinya begini, nggih, kula matur, kula bolan baleni. Zaman Ki Hamid Pasuruan niku wonten jenenge Gus Ud Sidoarjo. Zaman Ki Bisri terkenal ngalim. Niku sering diskusi hukum ambek jenenge, nak boten lepat niku, subhanallah. Mbok kiai tangga Ki Mabrur. Ngalim-ngalim wong Rembang kota namanya sinten? Ki Mabrur. Zaman Mbah Zubair terkenal, Mbah Zubair Abe Mbah Mun. Niku nggih sering diskusi kalian Mbah Kulo. Di Mbah Kulo nggih muridnya Mbah Mahfud At-Termusi. Bahkan dulu ketika naskah Mbah Mahfud At-Termusi hilang itu dulu dicari di Lasem. Di kiai yang saat itu belum terkenal karena masih Gus. Ini ku jenis Mbah Mansur. Niku murid Mbah Mansur bin Khalil. Lah, Mbah Khalil itu santri sing katibnya Mbah Mahfud napa? At-Termusi. Jadi banyak sejarah-sejarah di mana kiai-kiai top pun harus berburu sama kiai-kiai khumul, ya, kiai-kiai napa? Kiai-kiai khumul. Nah, saat ini sing dadi repot kan sing kiai top nyepelekno kiai khumul, sing khumul perkara keris mbek akil. Iku padha masalah ini. Padahal andekan seperti cerita-cerita dulu, Imam Syafi'i cari Syaiban Ar-Ra'i, Sayyidina Umar cari Uwais Al-Qarni. Itu akan stabil Islam. Artinya stabil begini loh ya. Orang merasa Islam itu nyaman bukan karena derajat-derajat duniawi. Selama ini kita akan begitu. Wajar kiai ayem. Umatnya di mobil, di duit. Artinya umat itu belum bisa menafsirkan nak kiai ayem karena tingkat kecintaannya pada kebenaran itu maksud kula. Paham ya? Tapi dengan ada kiai yang tidak terkenal, di rapati di duit, kok tetap nyaman, berarti kan bukti tingkat kenyamanannya dia faktor kebenaran. Dan dua kubu ini harus ada terus, paham ya? Untuk menjaga kestabilan Islam. Dan dalam semua sejarah itu ada. Kulo punya datanya. Lu Abu Hanifah terkenal lu nembe lho gara-gara murid-muridnya. Abu Hanifah terkenal rumangsamu koyo Imam Syafi'i boten. Dekne iku tukang kain ning pasar. Ku bedino ya dol kain. Adene wong alim, angger wong rono jebule ra tuku kain, perkara takok hukum. Wah, angger wong debat ora perkara nyang-nyangan, bantah-bantahan ambek sing takok. Terus saya terkenal wong alim diadol kain. Akhirnya populer. Jadi dekne terkenal keulamaan iku kok toko kain. Akhirnya diabadekno saiki, asline bakul kain ngoten mawon. Ya ono ulama terkenal liwat jalur toko napa? Sesuai tokone bangkrut mergo wong rono takok hukum. Niku sinten? Abu Hanifah. Saniki mboten rapati ngalim ngetokno kiai ini. Oh, kula niku bertahun-tahun di kanca sing ora roh kula ngalim nggih kathah. Saniki yo getun mergo roh nek kula wong alim. Lah, kaya kula wis repot, kadung konangan niku repot. Muga-muga kaya roken khumul. Mun kula terusaken nggih. Dadi wau nggih, dadi fatwa ulama yang tidak ijma itu tidak harus diikuti. والعلماء في الحقيقة أمراء الأمراء فهؤلاء أولو الأمر. الفاتحة.